Sugeng pepanggihan malih ing cariyos jagating lelembut. Ing mriki kula badhe maos cariyos alaming lelembut kanthi ira-irahan ditemoni wong nyalawati. Terus menika kapetik saking majalah Joko Lodang. Sugeng midhangetaken. Rampung nomor sapi lan ngresiki kandang, Parno banjur lungguh layah-layah ing lincah mburi omah. Ngisis ora ketang sedelo sisan-sisan ngenteni garinge keringet ing awake sing mentas kanggo tandang gawe. Murih ora nglangut, dheweke banjur graya-graya rokok sing kumledak ing lincah, disumet lan banjur kelepas klebus dhewean. Sawise ngguwang rokok sing pancene wis cendak, Parno kringkang-kringkang ngadeg saka lincah lan jumangkah alon mlebu omah, nyandak botol isi wedang lan banjur digawa menyang jaba. Aja udan dhisik ya, karepen sore iki anggonku matun sing mungkari sedidik bisa rampung. Parno glenengan dhewe karo ngadeg ing pelataran, panyawange tumancep marang gumelari langit sing wektu kuwi pancene rinengga mendung. Pak, mengko mulai aja telat. Sadurunge magrib wis tekan omah. Mengko disiki jagar menyang nggone Pakde Rajimin. Parno kaget nuli noleh menyang asali swara sing wadon wis ngadeg ing ngarep lawang. Aja mulai telat lho Pak, tembunge sing wadon maneh. Palinga ora nganti magrib, wong matune ya mung kari sethithik. Wangsulane Parno karo nyawang bojone. Tenang lho Pak, mulai aja telat. Parno mung mandhok ngiyani, ora gantalan wektu banjur jumangkah alon ninggalake bojone sing isih ngadeg ing ngarep lawang. Ora nganti 10 menit lakune Parno wis tekan sawah sing prenahe ing kidul kampunge. Karo ngadeg ing galengan, panyawange diumbar menyang gumelare sawah duweke, sawah warisan saka wong tuane, yaiku sing nganti saiki dirumat lan dijagakake kanggo nguripi anak lan bojone. Nyawang sawah kuwi Parno mesam-mesem dhewe, tandur sing durung suwe diceblokake saiki wis katon ijo lan subur. Sesawangan kaya ngono cetha njalari pengarep-arepe tuwa ngrembaka. Muga-muga mengko asil tetanene becik, tumetese kringet ora muspra. Sawise sawetara wektu nyawang tandurane, Parno agi-agi mlaku turut galengan tumuju iring kidul wetan sawahe. Papan sing sore iki arep diwatun, botol isi wedang disilihake ing galengan, nuli mudhun menyang sawah. Karo rengeng-rengeng tangane terus iwut mbubuti suket, orang gagas tumetese keringet sing nelesi awake. Ing angene mung ana kegambaran sore iki anggone matun kudu rampung lan sabanjure tandurane bisa tuwa subur lan asil panenane becik kaya sing dikarepake. Leren sik Par, wong wis magrib ngene lho. Dumadakan keprungu tembunge Ratman, tangga kampung sing ngerti-ngerti wis ngadeg ing galengan sisih wetane Parno. Mung kari sithik arep tak rampungake sisan.
wangsulane Parno karo noleh menyang Prenai Ratman. Tandurmu ijo nyenengake ngono kok Par, tembunge Ratman maneh. Sakwise kuwi banjur pamit lan mlaku alon turut kelengan. Sapungkure Ratman sing uga mentas matun sawahe, Parno bali iwut nutukake anggone matun. Ora let suwe sawah duweke kuwi nyatane wis kemput diwatun. Kanthi rasa seneng merga gaweane bisa dirampungake, dheweke mentas saka sawah lan nuli mulih. Nalika lakune tekan pinggir kampunge, swara adzan saka musala wiwit keprungu. Kelingan welinge sing wadon nalika arep mangkat menyang sawah mau, Parno agi-agi nyepetake anggone laku murih enggal tekan omah. "Saka sawah Mas." Parno kaget nalika lakune lagi wae ngliwati wit trembesi tuwa ing pinggir dalan kuwi simpangan karo wong tuwa. Tanpa mikir dawa, dheweke banjur mangsuli, "Nggih, Pak. Muga-muga panene mengko becik, Mas." Kandhane wong tua mau karo terus mlaku ngetan. Parno sing mlaku alon-alon menyang arah ngulon, hatine sakala takon-takon dhewe, sapa wong tua sing ngaruh-ngaruhi mau, awit dudu warga ing kampunge lan saksuwene iki durung nate ketemu. Begawa rasa penasarane, Parno banjur noleh kepingin nyawang wong mau. Nanging saiba kagete, wong tua mau ngerti-ngerti wis ora ana. Nemoni kedadian sing kaya ngono iku, Parno dadi merinding lan banjur melayu gendring. Pelayune lagi mandeg nalika ketemu Mbah Saimun lan sawetara warga sing arep menyang musala. "Par, kene kowe kok mlayu kaya wong keweden?" pitakone Mbah Saimun sesepuh ing kampunge. "Kula nembe mawon ditemoni wong nyelawati, Mbah," wangsulane Parno karo nata napase. "Wong nyelawati piye genahe?" Parno banjur nyritakake kedadian sing mentas dialami, ora dikurangi, ora ditambahi. Krungu cerita kaya ngono, warga padha kresah-kresu dhewe lan banjur goleki wong sing disebutake Parno mau. Nanging sing digoleki ora ketemu, tanpa ninggal lacak. "Wis ora perlu digoleki ana nganti kiter tangeh ketemune. Wong tua sing nemoni Parno mau dudu sebaine," kandhane Mbah Saimun marang warga sing rumangsa penasaran marang wong nyelawati mau. "Cethane pripun, Mbah?" pitakone salah sijine warga. "Percaya kena, ora percaya ya sumangga. Wong nyelawati sing nemoni Parno ora liya sing mbawreksa wit trembesi tuwa kuwi." Warga bola bali kersah-kersuh maneh, sajak ora percaya karo kedadian aneh sing mentas dialami dening Parno. Semono uga Parno karo mlaku mulih, dheweke terus gagas wong nyelawati mau. Dening Irul S. Budianto. Mekaten para pamirsa pandhemen waosan cariyos Alaming Lembut, kula wau sampun kula waos cariyos Alaming Lembut kanthi ira-iraan ditemoni wong nyelawati. Muga kemawon cariyos kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, rahayu ing pinanggih.